neng Mbak Yu colali barengku nyek kowe rumahku ra perlu kesusu priye supaya selamat kanggone Mas Sopir Kang Gareng apa truk iki rada dicepetke Mas Kang Waluya wis do siap-siap karo Mbak Suhin Gong apa itu Truk ora sanggup training Gong sing kok ora nganggo kathokku abang iki Truk ora sah ora cepatan lho iki Mas Waluya gak arek ngundi undian door press wedhus sapi tenan pol pokoke piyayi ngrecek iki aja tok kilani Truk bahaya wah aku yo ora ngilani kok terus yo montor sing mampir aja padha lena prayoga Mas Diono, jenengan kok pakai Mas, tak nimbali Mbah Waluya karo Mbak Yuku Mbak Suhin. Ana lagune Mbah Waluya Mas. Ayo Mas. Cepat ya main aku malah teko-teko piye perintah kok orang mangkat. Ayo ayo. Hah? Ini karo joget kok. Oh iya teko-teko kok piye? Jas. Oh iya. Jas. Kang Mas aku wis gedhe Iya. aku tinggal didopake akeh sapa sing padha ngamari nanging Kang Mas sing tak tresnani Jas. Limas opo ora kleru ora lek sliramu sing keponaan Ape. ojo keburu nafsu mangko diguyu tanggamu Jas. ojo terus sore-sore karo ben cedak jodone Kali kurang 2 kali. Kok 2 kali kok? tapi karo tanggane wong tuwa ora marengake Ayo, Dik. kok isih bojone dhewe Kang Mas piye dadi Ayo Mas Gobal. tinggal didopake Jas Mas Gobal. luwe Iya. becik Oke. dirungan Sone jas ya. yo ora pitulur Iya oke. beda ra kademen Ya 2 kali. Aku tambah kangenku. Ya. iki mesti diono Oke Mbak Suwin. Oke Mbak Suwin. Jas. Kang Mas aku wis gedhe aku enggal didopake akeh joko sing padha nglamari nanging Kang Mas sing tak tresnani aduh Mas opo ora kliru Eh. sliramu sing keponaan ra apa-apa lho Lek ojo keburu nafsu mangko diguyu tanggamu Namadangi jagat rame ojo terus sore-sore karo ben cedak jodone tapi karo tanggane marga isih dulure dhewe Kang Mas piye
becik diwurungake akeh wong liya kok rapi dulur. Matur nuwun. Teko-teko itu iki mau aku lak watuk to, Pak. Piye? Ya suarane ra karo-karuan. Iki angguh-angguhane Diono wis genah wis genah. Ning ya kompak tenan kok. Jas iki pokoke ya kok anggere seragame ya kompak apa-apa kompak. Iki lek kompak ki ra mergo latihan. Lah ngopo? Mergo ditanggap mek kowe. Iki saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun Mbak Suwin panjenengan Sami-sami. sampun minggah panggung lajeng uluk salam. Nggih. Sing sapa sing mangsuli salami sing jawab. Nggih. Niku kabeh dosane di ngapura. Alhamdulillah. Innallahu ma'as sabirin. Wong kuwi kasih wong sabar. Kuwi bakal ya di ngapura anu dosa-dosane. Dadi nek wong sabar mesti selalu di ngapura dosane. Ngapura. Wih, Pak Ning. Bojomu sok sabar ah. Boro-boro sabar. Mulane tak pancing iki kesabarane bojomu tekan ngendi coba njajal ngendi kok. Sabar ya apa mau wedok galak ira elok-elok. Lah kok galak-galakku nggon ngendi? Galak pelit iki. Lah kok iso pelit Mas? Lho kancane dopek ning Bali kancane 9 yuta, tangone 9 yuta, 10 yuta. Heeh. Aku ki ming doseng-oseng ketri karo tempelanke sego lho. Tak sakone 200 lho, Lek. Tangone 200 mulai grindil iki gunggu cekel-cekel lho. Iya, tekan Bali iki kancane do jajani dhuwit yo tak cekel. Bareng tekan ngomah duite putuh to, tak kantongi slep aku turu ki bojoku gremeng-gremeng sampluk iki gunggu cekel-cekel. Aku yo ngono genteng kok. Lah duitmu ki kok saiki nang nggon kono kuwi lho. Kon celana ngene to. Heeh. Ayo kowe gremeng-gremeng sampluk iki gunggu cekel-cekel aku yo. Arumasane apa ngremenge apa? Ya duit iki mau. Ya kene kok kamu nyaplok tenanan. Nek ketoke ora do kebablas. Gua cari duit. Wah udu ya. Ya oke sing Jawa nek udu kaya. Wong iki sak kecap do sak kecap kok. Lah pripun? Iki tangi turu to muni ngene, Pak apa? Aku nek noleh kok guluku cengeng aku ya wangsur, ayo rasah noleh. Lah kok aku tangi turu sambat genti bune, apa? Dadaku nek nggo ambekan ki lara. Ayo rasah ambekan. Ngono modar aku ya. Wah ger mati. Lah aku kira ya mau ngimbangi to, Mbak. Nggih. Iki Mas Petro Mas iki Petro canggih ora. lho iki. Kok conga-cange. Aku ki Petro lho. Iki Petro lho ora canggih lho. Ketok jentir ngono. Canggih. Sekarang yo biasane iki limbukan ya iki Lah yo. nggih. Ning Tapi aku Petro tenang kok kan. Mbah Waloyo. Napa? Kula nyambut gawe gutok kae turan. Ane Dene kecamatan Lipar sampean ya tekani kok gara-gara. Ene Jogja ya gara-gara ora dene kok sampane kocap laris kok ora mekakan lho. sampean ki ngene. Piye? Tak hitung-hitung sampean iki golek sing murah bulan. Maksud lo? Golek turan. Lah kok nek kowe genane turan kowe mangkat. Embangane ora. Ingkang bahkan kula kalian Mbah Waluyo sampun sowan wonten ngersa panjenengan sami. Nggih Mbak Suhin pancen Acaranipun rasulan nggih. menika. ngeten Mbak Suhin. Nggih. Kula ngluwari punagine nek niat kula kalih para warga masyarakat ngrecek wetan ngrecek kula. Nggih. Nalika semanten sing rawuh ya Pak Dukuh. Hah? Bangsane Pak Dukuh dok rawuh ngono aku njaluk bintang tamu ning Mbah Waluyo. Bangsa. Hah? Bangsane. Lho tenan. Nggih, ya kaya to Pak Duko, kaya Pak Lurah ku aja bangsane. Lah bangsane, lah tenan ora kena to bangsane. Mboten Ya ora Bangsa piye manusia. pun. Ya kaya to Pak Dukuh sing rawuh. Nggih. Kirawa Pak Sukirin. Rawuh kono. Pokoke Nggih. aku njaluk bintang tamune Mas Waluyo Mbak Suhin. Waduh. Ngeten iki. Anu ceket-ceket. Pokoke engko ndak selak esak. Esak esuk nggih. Niki enten pamundutan spesial. Napa? Dipinangkani ora ketan rong larik. Nggih. Bar kuwi terus andum Doorpress. dipros. Apa tuh? Doorpress. Dirpros. Durpres. Nah ya. Ambur Akeh banget lho kae lho eneng peduse barang kae. Wah, pol. Mau diampirke lho pas nang kono rangane pedus kene iki sapa su. kok iso lho. Nah, aku liwat Lho, bocah. ndak pundi lho. Kae ra ngono kuwi. Aku piye? Ngono. Peduse iki kono apa sampean? Oh ya kono lah. Lagi mau ndak pundi lho. Hitungane ora ngono kuwi. Kirek kene wis iso basa kok. Ora iso kira kok iso basa. Mau keserempet mobil swet kengeng ngono kok. Kae iki ora kengeng-kengeng iki kain. Lah kirek iki kowe apa kono? Rombongan. Ya sida wegah kalah Mbak Suhin. Kalah. Lah pancen bojomu kene ngomong sak kecap kecak padang. Wegah kalah kok. Wah, wong diomongi kok ngono niku kenane kalau bojo kula niku sakniki saplek usum HP niku kalih kula niku ora gemati. Sebabe kok iso ora gemati? Tangi turu sing digoleki HP kundi. HP kundi.
Lah nek aku ki lho, tangi turu sing tak goleki bojo. Soale HP ku nggo bojoku. Mongko urung tak resiki. Oh, lah iki. Lho niku tak kandhane nggih Mas Petro. Niki rak duwe kanca jenenge Tuminah. Tuminah. Lah niku kok tulisane kok kamijo kok anggo rok. Fotone kok rokan lho Pak Ne. Ki jenenge Kamijo. Ana jenenge foto karo kamijo kok delik-delik ngopo? Wae lah yang jenenge kondak-konangan bojone ndarani ngopo bojone kabeh. Bojone ning kono sing ning omah be aku kok. Bangane kowe ngapusi wong lanang. Aku ngopo? Wong cetha gula lho kok ditulisi uyah. Karepku kepiye hin? Men ora diruyuk semut. Apa tak tulisi? Apa ora ya pinter met bojomu ki lho. Lah kiune iki sing njaluk ning ngendi ngono lho. mboten ngoten soalnya niki rak ampun sugih. Heeh. Nggih gula. Aku kok Wo. aku iki apa-apa duwe. Apa-apa duwe. Mulane sesuk nek mresake. Heeh. Aja nek arep bodo. Lah maksud lho Gulane mundak. Kayaknya rekan gula sing tak digo ngombe kuwi. Gula Lah iki mundak. sedelane arak bodo lho wisan. Korban to. Heeh. Sampeyan wis korban rong. Korban apa aku ki ngene welingmu biyen ning Jakarta aku ora korban dhewe to. Bojoku ning Jakarta omong ngene iki. Pak apa aku? Kowe ora korban ora. Ya kowe anu nek dina iwak wedhus wong men cepet empuk kumen nganggo banyu nanas no. Ya. Pakane dombleh wedhus aku tuku nanas papat. Tak rajang, tak kum ngenteni wong ngene iwak wedhus nganti jam 3 bengi. Ora nek wong ngene iwak wedhus. Aduh. Lah terus nanas iki tak rajang tak sate. Putuku teko, njaluk satene, Mbak. Nyole. Kok kecut kok aku wedhus winganane aku ya ngono. Lagi nang Mas Diono kae esuk-esuk ya nang ngono. Lah ya sesuk kae mblengan wedhus to. Apa kowe permisi wedhus no kowe, heeh. Aku ya apa Mbah jembling nanas. Ora sampean iki sida ning Jakarta to. Jare ning Jakarta kon karo bojomu ki kon medun Senin pon medun Kamis ngono maksudnya piye? Wah, bojoku. Lah iya tak kan, Mas esuk nusul aku Pas pentas Jakarta. Meduno ning Senen. Lah iya. Monggo lewo ki Minggu lho kok aku kan medhun Senin iki lha kepiye? Heeh. Kasihan Senen lho karepku ki. Lah kok ngeyeli aku. Mau nang Jakarta iki ya iki ya gawe menyonyo ndasku ki ya iki. Pripun, Pak? Nek gone kakane iki to. Nggih. Le. Silih nondo klon kono ki nganggo basa Indonesia. Wong kene iki ora iso basa Jawa. Siap. Tenan tok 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 sing metu wong wedok. Ayu. Ayu, permisi Bu. Ada apa Pak? Saya disuruh kakak saya suruh pinjam Anda. Kakak saya mau naik sebentar saja. Selek. Kepiye? Yo. Suruh kakak saya suruh pinjam Anda. Kakak saya mau naik sebentar saja. Diselat-selat. Selek. Aku rak ya weling to. Sampeyan kan anak ning Jakarta, tulung belajar bahasa Indonesia yang benar dan baik. Anda itu tangga. Nek ning kono ki nek ondo ki tangga ora kok Anda. Nek bedho basane? Dadah. Nah, nek ondo yo Anda kok ngeyel kok iki omong. Nek tangga ki tetangga kiwa tengen ku lho saking wong sing do radong kuwi kok. Aku lewat ning ngarepe cah nom-nom do kupung kaya anu wong Jakarta ku to. Nggih. Aku lewat ngeti ngono kuwi bocah dengangakno. Ngapain lho, Mbah? Senen Kliwon le. Aku yo ngono. Kayak kita takon lho, orang ngapain nek rungumu. Lah apa? Ngapain, Mbah? Ngono. Ngapain orang ngapain? Oh, krunguku ngapain, Mbah? Ya aku ya. Ayo mulane ora sah bali ning Jakarta nek. Ora lewat to wingi dodol ning kono ya bidu-bidu kaya Jujeke ning kono, jan jujeke kuwi. Lah wong duwe bojo kok malah bingung kowe lho. Lah saking golek dublak, golek mangan iki lho. Bakul kok. Poso-poso usume wong turu aku ora apa-apa ora payu aku ya idir daging lho. Aduh. Daging usume wong turu daging lho kok ana wong wedok. Enggak punya otak ya. Enggak Bu, ini daging semua. Lho. Wong tangi turu sore-sore iki muring-muring lho Wah, iki. jan bojomu bener-bener blon kowe, Mbak. Teges iki. Lah kaya ngono kuwi. Enggak punya otak ya. Enggak punya otak bahaya lho ning nggon aku parah lho kuwi. Lah kon aku nggo daging tok kok takone otak. Kayak Ora sing ketakon ki kepiye Kowe iki ora duwe tata krama, bengak-bengok ngono lho kok Takone muring-muring. gur ngono kuwi. Aku daging. Pak. Ini musim orang tidur. Kamu enggak punya otak? Enggak Bu, ini daging semua. Ayo nembang. Ayo. Nembang. Kene Kurang arek gimana ora mari jujeg gimana? Mikir otak kowe mau mari jujeg. Anu Apa? iki
iki kebaca dibayar ya aku. Piro? 100. Ning agek tekan kene 50 dadi ndutang 50 wong iki sian. Kaya lucu nek dibayar. Ngersake lagu napa? Ora kita ngrolari jula-juli. Oh nggih. Wah, tenan. Jas. Iki dasare kecore ya urung. Oh dereng dereng tau. Urung tak lakoni iki mau pamundhut anu capek gunung nek ora Mbah Waloyo ora. Pokoke ora Mbah Waloyo. Ngrecek wetan ngrecek kulon iki kangen sampean lho, Mbah. Pirsawan semono lenggah iki nunggu sampean Mbak Suhin. Wah, nunggu door press ka lho. Wah. Door press. Kalau bloko wae lho. Door press entek ya mulih kabeh kok lemon. Menika wonten kipas angin terus apa ya, Kang? Ning wau sing ngendika Pak Duko, sapa sing mirsani wayang dalange awake dhewe ora nanti nutuk esuk rezekine dikurangi akeh. Waduh kok medeni men. Wes sejene dur presi piye-piye lenggah ngenteni jabele kayon lah dhewe arek golek rezeki gampang lancar kok, Mbah. Ngerti yo eneng kaya ngono ki ora nonton mau malah anu. Lah gak iso. Lah timbane nonton ra tutuk rezeki. Wah, kowe kene anu ora gelem bantu aku malah. Oh, Min. Sabar. Jas. Digleke. Ayo, Pak. Sabar. Pak Sukirin nganti Pak Sukirin. Pak Sukirin siap-siap Pak Sukirin. Nyawang. Arep aku apa sampean? Waduh aku. Kopak apa sih? Kendangane Mas Panut ki jenenge Jose tenan. Pol. Mas Panut ki yo dalang. Lah iya. Nek dalang sewengi ora meneng. Lah dalang yo meneng wae. Wis tau to? Ontor ning lucu lho iki. Nek dalang meneng sager piye, Mbah? Antasena mlayu. Antarja arep ambles tok tok tok. Alian tok tok. Werkudara napa? Telatar. Wah, tobat. Yen mamajeng amung karo Jegleke, Mbak. janur kuning. Ayo. Angger ora dicekeli duit suarane kok cempe. Nah. Angger nyekel duit apik, Bu. Angger Joko yang ngono. Wah, jabang. Angger tak dudut ki jere. Ora teges foto duiten ki ora. Piye, Mbah? Angger di apa, Mbah? Angger piye? Duite dicekel ta? Heeh. Ayo. Kembang. Lho, angger tak dudut jerit. Wah, ya bojomu tenan. Ngrasake tenan jar kowe. Nanjake, Mbah. Andane. Ayo. Kaya lambene pun Kakang. Kembang lewat. Ayo. Mun aku ora iso jepret ngono kuwi. Kembang. Pacitan kok sapi teng yo. Andane ora iso kok kon bawa. Pacitan. Ayo. Nanti tip. Jas. Wis Mas pindho wae Mas. Nek tundet-tundet kepenak sing obat abit iki. Ngobat abet ki apa? Wiron. Utuh no wirana urine. Ugluk. Aku nggembol celurut semaput kok. Panas. Panas Panas kok mau apa?
Nilokke mbone gedhe biyen kan sindeng ki susuran biyen. Heeh, terus Ora doli penanting bedingir ngene iki. Nginang gek susuran susure semene iki. Mune panas ki susure ora copot. Agar rampung bawa ke itu. Mula biyen ki ora ning pemerkosaan. Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ki ora aneh. aman nek piye ya, Mbah? Aman agek menawa wong lanang kuwi ngerti ngokok ngakanu ngeki. Gong iki kae gagi gagit. Panas udan. Panas udan. Udan panas caping gunung. Jelajali nih, Mbah. Melayu-melayu mergo nguber walang, obat betrek kecemplung jugangan. Aduh. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Aduh. Ade bojo kon golek. Wes elek kon golek utangan. Ada butuh men, Mbak. Ngono kuwi lak mengku yo nahane. What? Kae petrek tinggo magari warga ngreceng suge rezeki. Amin. Amin. Jos. Dangdut mawon tinggal monggo saniki kula sugeng enjang para pamirsa ingkang taksih kersa rawuh wonten dalu menika monggo dulur sareng-sareng kita ndedonga kita sapinaringan kalih sampeka nek niki namine rasul mula akeh warga kene sing padha kumpul ayo ndedonga bareng supaya iso kabul kene ngrecek sangsaya pinuju kae ana ibu ngagem jilbab warna coklat sing ngagem jilbab yakin mesti rajin salat Iyayine menang ora seneng berkhianat tak dongake ayem tentrem mergo kebakani amah ana meneh jilbab kae kok warnane kuning sing ngagem jilbab iyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah paring atine sabar meneng ora kena muring-muring ana meneh ibu kae ngagem jilbab warna putih busanamu sejarir lapar lambang suci nek aurat yakin tertutup rapat ukur rapi penampilan anggun disawang katon alami orang larang wong wedok sing do aksi tulung dulur kabeh ayo sing do hati-hati kasus pemerkosaan itu kadang iso terjadi mergo akeh bocah wadon padha pamer bodi nek bojoku angel tak kandhani Allah iya nyandang nganggo modele bocah saiki awake rada lemu ditambah bokonge gedhe tau nganggo celana pendek kaya kintel ditaleni sing mangkelke meneh lak bojoku dhewe tau neng pawon nganggo celana ABG pengen nunggu geni kok genine mati wae bareng celanane bedah genine murah dhewe
rasane aku sangu blower. Ora dene kok ya oleh aneh-aneh iki kalimatmu iki. Kuwi nyata apa, Guru? Tenan kok. Ana meneh bocah ABG. Nyandang nganggo kok men sak geleme dhewe. Terus Awake lemu ning kok cilik kaose. Bareng nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-awe. Bareng Sing awe-awe apane? lah ya mulane nyandang aku ki ya sing apik. Aku ya umum batur. Nek sak bengi iki nang ndur datro. Ngawe-awe. Wadon kaya. Oh ya. Sarata mane banyu bening apa dek zaman Jas. You're killing. Suhin men awake dhewe iso kondang kaya piyambake.
Yo. Anggepe awake dhewe iki sarang rasulan dijupuk berkahe. Sarang iki sesaji ngono lho, Mbah. Poso bangsane, Mbah. Aku mah ya bangsane ya salah. Ayo. Pelok barang ya, Pak. Nah, batu, Bat. Ket mau ora ditokke to barang iki. Ah, dereng. Pelok barang kok barang. Ayo ku barang. Ya. Niki langsung mawon to, Mbah? Langsung. Nggih. Bane selak mlethek srengenge ngene. Ayo. Nggih. Apa kuwi? Jeneng gula, Mbah. Wah, hebat. Dene iki men penyek. Monggo. Senang kula. Monggo. Marai bocah meliring-meliring. Ya, Bat. Ayo lho. Bapakne. Gas. Mbah persis sik di ajeng door press kene iku lho, Mbah. Endi? Oh, anakku ora door press. Aku kok ya duwe door press. Napa? Spesial. Wis kek ya to rampungno. Matur nuwun Dena Mega. Suarane halus banget.